menungso ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge nganti gegeblak aku. Bawa dino kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucape to bareng kula niku nantang karo Petruk nguneke Semar wong Gedibal 17 wong alih nyelamipan mong kene. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndorowati. Mboten kanyara. Bokong kula saking mburi. Oh, sudah rada timbang iki. Dimas Setyaki, edian iki. Mula wong iki aja sok gleleng. Sing iso nesune wis sampean ta, Hah? Sampean arep mbelani karo Begawan Drona dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Yen ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampean. Rupak wani, jembar wani. Piye? Piye sing jembar apa sing siut? Nagar Pandaan Muncar
Sinongwati Sinongwati jagat binari among mbak lu nembak ombak ing samudra bali lumut ambra kanggeng awita dencengan Niwang Sukmana Madin luwih kena sasmintan ingsun jagat wasi saling ubara Koko Prabu katuran pinarak lenggah ingkang sekeca rawuh jengandika wonten negari Ndrawati Koko Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara jagat pangestu Nggara Yai Ndrawati ya kaya wis ora kurang prayoga rapanipun Kakang ana ing praja Dwaraka pun Kakang ngaturake pudyas pangastawanipun Kakang katura marang Yai Prabu Ndrawati ih Koko Prabu kula pundhingga jimat Dayanana ing kasantosan Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh sing ngandika Bapa ing Sukalima oh gandhak blaguduk swalu gembel sumorante awela lha nuwun inggih Ger tansah pinanganing kawidatan ing sami kala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodone skala sowan kula tebih saking Rubita namung kepareng ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndrawati inggih Bapa kula tampi karya Bambang raos sing manahipun ingkang putra ing Dwaraka sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra ing Dwarawati dene rawuh jengandika Bapa Penemban Durna sumawana Koko Prabu wonten ing Praja Dwaraka Koko Prabu Mandura Kresna iki wonten timbalan ing adhawuh wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing Praja Dwarawati iki sayekti ora duwe karep pribadi nanging pancen ana bab ya kuwi sumanipun Kakang ing Praja Dwaraka bareng lawan Bapa Penemban Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana ana bab ingkang bakal ndak aturake marang Yai Prabu Dwaraka ya gandeng pun Kakang tinemu taruna lan ana pinisepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi Bapa Penemban Durna mula apa ingkang bakal ndak aturake mau lumantar Bapa Penemban Durna Yai Prabu Kresna Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten Bapa Penemban tumunten latri paring dawuh menawi dados wigatosipun dene paduka Bapa Penemban Durna rawuh wonten negaring Ndrawati oh inggih matur sembah nuwun Ger ingkang sepisan tuwi dhateng kawijenganipun anak Mas utawi anak Prabu Ndrawati dene tungkap angka kalih leres gendinganipun anak Prabu Baladewa bilih sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nanjihaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat menawi inggih para nyata bilih paduka menika kagungan putra angkat inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa ngibaratipun kembang hambabar gondo arum satemah kathah sakathahing kombang nedya necep dhateng maduning sekar menika kala wau inggih Bapa Penemban Durna lakar kalersan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumondhok wonten negaring Ndrawati oh dadi menawi ngaten leres nggih leres beningandika anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten lajeng menawi boten lepat ingkang putra menika kamparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Lara Temon nyuwun pangapunten ingkang leres menika Endang Lara Temon Lara Temon kok Lara Temon Lara Temon menika ugi leres nggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban Durna oh lah menawi ngaten cocok kaliyan menapa dados dawuhipun anak Prabu Duryudana
Wis catosipun sawanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten negaring Ndrawati menika. Nuruti penangisipun putu kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun sampun pinten-pinten candra menika gandrung-gandrung kaliyan setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu sinten to wanita ingkang ndadosaken bingung raos sing manahipun putu kula Lesmana Mandra Kumara. Piyambakipun Walaka prasaja jujur kaliyan yang Bapak ing Sukalima. Piyambakipun gandrung kaliyan Putri Ndrawati nggih menika pun endang lara tetemon. Lara temon lho Bu. Nggih lara temon, lara temon. Kula lajeng kula nyocokaken wonten negari Ndrawati. Lah, gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumunten samangke wale-wale menapa nggih? Sowan kula menika nedhi ngebun-bun ing jangan Jawa sonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis dhateng Paduka Anak Prabu Ndrawati wonten suka lilane penggalih ingkang putra-putri endang lara temon menika mangke badhe kula beto utawi kula boyong wonten negari Ngastina ing wigati badhe kula jodohaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menawi kepareng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah antawisipun Ndrawati lan Ngastina mangke saya rumaket anggenipun kekadangan jernyatanipun sampun jodohaken putra Paduka kaliyan atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putu kula Lesmana Mandra Kumara. Nanging menawi mboten nuwun sewu lho nggih. Sowan kula menika sareng kaliyan ing Ngaraka Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Menapa kirang kiyat anggen kula muju atur menawi sampun wonten seksinipun Nalindring Mandura Prabu Baladewa menika nggih anak Prabu Ndrawati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra Makmarwa sing sangkatri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka kiri-kiri nanggana magawe gelarira wang-wang Sidemataning Pasma Negaring Ndrawati. Nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Begawan Durna, utusan saking Negari Ngastina. Dinampi nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi kendel legeg datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Melenggahi kanyup nangka wadu kanyup jarwa gantir wadu jarwa ngacok nang durung abange durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger jaba pihak ngarsa tangepe nguriyose barbonamu apa to kang dadi tarunane. Ora numanten ora kaya Gajah Mudha saka Wandilan. Kejawi namung sowanipun putusan sing karang kadempel Kilurah Nala Garing, Kilurah Petruk, Kilurah Bagong dumrujug tanpa harapan karya kaget kang samya mulat. Yeah.
Mangestu karo wayah loro jagat kok ora Bu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi pangendikaanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten pangling. Menika Panakawan mongko jangkep 3 Nala Gareng Petruk Miwah Bagong. Dalah rusak tatanan. Wah, monggo wancine wis ana dhewe lho. Ponakan ki metune mengko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi kiting sruntul. Sowan ana ing negara Ndrawati. Mongko dudu wayahe. Jernatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah lawan Sira Yayi Prabu Ndrawati. Mestine lak ana wancine dhewe. Ning mbok menawa ana wigati. Tangi lamun ponakan sowan sore-sore ngene iki yen ora ana wigati, mesti ora bakal sowan. Timbal ngono Yayi. Ora Bu, katuran lenggah ingkang sekeca. Yo. Nala Gareng padha karo Harjo Sapratanira Panakawan. Pamit pasang Kalimantapi. Dinebila ing Loduri Kidemawahing Tawang Tuwak. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mabektinipun ing abdipun Nala Gareng kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sunan Prabu Sri Bathara Kresna. Jangkep temen. Tata wicaramu nggunakake unggah-ungguh mekaten. Ingsun tampa pangestuning ingsun tampanana kula punika jimat paripik. Jayana ing kasantosan. Petruk Padharjo pangestunipun Sinuwun Ndrawati wilujeng bekti kula kunjuk. Umume dayuh kuwi rak ya eneng ngarepan. Lah kok iki malah terus eneng buri-burine sing duwe omah karepe piye? Lah selone teng mriki kok ya. Ngajeng mboten selo, teng mriki selane ya sapa anane. Iya Panakawan mriki. Bagong Padharjo Sapratamu. Ngene nggih, pangestunipun Sinuwun Prabu Ndrawati wilujeng niring Sambikala. Tansah pinanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik. Dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Gandeng sing nyenguk teng ajeng niku nggih Gareng. Kajenge Gareng sing matur pesanipun Sunan Prabu Ndrawati. Esreng sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pengendikane bapak-bapak. Nala Gareng dalem. Ana wigati apa Nala Gareng sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan. Rasa kesusu reng, rasa kesusu. Kesusu iku ngomeng kleru. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ngabdi Nala Gareng kunjung sopan duka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ingsun tampa. Pangestu ingsun tampanana kula punika jimat. Dinitungkap angka kalih malih-malih menapa wilujeng dereng Sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Mboten angka setunggal menapa kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ingsun tampa. Pangestu ingsun tampanana ing salajengipun bidal saking Karangka Dempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu ingsun tampanana ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking Karangka Dempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaringaning kawidadan niring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Petruk, nun. Kowe wae Petruk ingkang matur. Nala Gareng kok minubeng wae. Ora ndang tekan-tekan nggone. Dek nek menyang nomor 1 neh. Kula saka omah wis dandan dithing. Bareng kon matur ra iso. Ndekno kaya ngono pengarep. Sabar ya, Ning. Ora apa-apa. Aku wis biasa direk. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalih Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo nggih. Dungkap mongko kalih kula menika namung dipun dawuh pados nyatakaken pekabaran Binata Mbok Bakul sinambi wara najan boten dipun sade. Pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata Sinuwun Prabu Ndrawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk.
putra angkat ki putra nggonku nemu. Lah niku karo kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri. Iya Petro, pawestri tegesipun manudya. Iya pancen kepara nyata. Napa saestu naminipun Endang Lara Temon? Iya Petro, Endang Lara Temon. Oh, bener kok Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang Lara Temon terus dimasak wae, Tru. Maksudmu piye? Endang Lara Timun. Timun jempune. Timun timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis Reng, wis lah melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong ki janjane ngalahke aku lho malen. Endang Lara Temon ras iya Petro. Weh lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darepe putra angkat. Nggih. Lele nemu teng Langgar. Nalika semanten bocah niku tilang-tilang kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petro. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilaji kuwi lho. Gareng kok mlaku ning ngarepe ratu genah karo Petro ya nggepe. Keraton ki ora ana tatanane apa piye? Lereske kok ya. Ya, nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengen rabi." Lho, yen ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus mau nalika bapak niku nali karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing kok tresnani? Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Lara Temon ngakune saking negari Ndorowati. Terus bapak nyeluk-nyeluk kula ali-gari kali bapak. Kok genahno Sinuwun Ndorowati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Lara Temon. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu, arep tak jodoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuh bapak Gandeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Krishna sampun paring dawuh nek kagungan putra angkat naminipun Endang Lara Temon. Mula dinten menika kula ngebun-bune jangan jejawah sonten sowan kula namung badhe ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodokaken kalian Bambang Senet. Cekap semanten atur kula menawi wonten pepanggil ruba latri paring dawuh rerubanipun menapa pepanggilipun menapa nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Jaja muntap liring natap duka yayasinipe nekra kocak ngundarandir hidup nyomang ngolon saka wadanani rong branang kocok blak kocok selalu kebal Sumarante hobelo Petro aja kaget aku ngemampake karo kowe ya Petro aku sing methokke karo kowe lho nyuwun mapunten nembantuno kowe gatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah teng ajeng Sinuwun Prabu Ndorowati aku arep meneh wangsulan karo kowe wangsulan babakan Endang Lara Temon lho nyuwun mapunten Endang Lara Temon menika putranipun Sinuwun Prabu Ndorowati panjenengan mboten dihak babakan Endang Lara Temon kosek nang lesmana negara Ndorowati kuwi dhisik durna mangane kowe lan kowe ngerti dadi yo pangertenmu yen papaku ning negara Ndorowati iki sayekti uga nglamar Endang Lara Temon bakal tak dawuhake Lesmana Mandrakumara mula gandeng kowe tiba keri nggo musuhan nang ngersane anak Prabu Ndorowati kowe aja waton bisa ngucap dina samengko Endang Lara Temon bakal kaboyong ning negara Ngastina mula kowe nyalao ora usah dadak boyong Endang Lara Temon bakal tak dawuh karo adimu anake angkat Semar Badranaya ora pantes ora satrepe yen to Semar kuwi ngangkang kaduwen putra mantu mangko putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo gitoke? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedibal, mung ponokawan, mung kere, mung wong mlarat kok pengen duwe anak mantu, anak ratu kuwi. Cecak muntah cagak cebol gaya wulan muntah metok-metok. Panus maning jajaran sukertane bawane blekarat. Wah, Petro, kumbilo sirahe, leleng pacare, ngilangi toto
apa menembang kono? Petruk leren ora? Terus sakniki gandeng kula ra entuk mungsuh. Sirmu piye? Ngecak piye karo? Wong sencaki rame-rame lu apa-apa kok tak tantangi ngopo? Lajengipun mboten napa-napa. Kula malah seneng dipun tantang Nala Garing. Ha wis entek mungsuh. Arep mungsuh sapa iki? Nek rasa entuke? Wah, cilaka kula. Nala Garing aja edan. Kae krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Koko Prabu Baladewa malah sajahe diwaneni karo Bagong Bapa Premban Durna salah kedaden karo Petruk kae piye? Wah, jan wis. Nika pripun, Ndara? Wis tak pisahe Nala Garing. Kakang Pati Udawa brek. Arek kaya dadi sinuwun Ndarawati. Dawuh Patih mah dipreke. Ndara secake ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malam. Awi. Iya Nala Garing ampun kados arean kok Patih Ndarawati Udawa ndak gegeran ora karu-karuan mangke. Menungso ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge nganti gegeblak aku. Bawa Durna kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kaya ora setiti karo napa-napa sing kula ucapi to bareng kula niku nantang karo Petruk nek Semar wong gedi bab pitul wong alih nyelamipan wong kene. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Garing Ndarawati. Mboten kanyana. Bokong kula saking mburi. Wis ora cocok ora timbang iki. Lho, Dimas Setyaki. Oh, edian iki. Mula wong iki aja sok gleleng. Sing iso nesune wong sampeyan to. Hah? Sampeyan arep mbelani karo Begawan Durna. Begawan Durna dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Yen ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampeyan. Rupak wani jembar wani. Piye? Piye sing jembar apa sing siut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok Bagong sak kepenan wah, pono karo ora pono mikir karo negara terane kladang ngono gak. Wis bibiti gegeran saiki tinggal lunga kok. Tinggal lunga piye maksudmu? Tinggal bali ning Karakadempel. Terus nek bali engko nek senet ra sida dawuh karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah ning nganti iki engko Sinul Mandura nesu tenan duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk nganggo nenggala piye? Mikir-mikir terus. Lho, bar maju kok. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus, luwih becik ndodok. Jempolmu merocot. Hah? Ibarate kaya wong nyemplung kali, maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus aku sing arep nandingi. Kowe wani Arjuna Prabu Mandura sing tawedeni awane. Tak
tekadnya Toipati pokoknya adikku kelakon rapiran orangnya Toipati wis ngono maju aku tak ndelik aku nek karo Nenggala wedi tenan Nenggala kita make gunung jubruk segara asat piye rene ya piye arep genahke aku jare Nenggala kita make gunung jubruk segara asat aku duwe kowe duwe wong duwe tak tamake gunung jugruk segara iso asat tenang tak tamani pisan ora jugruk pindho pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruk kudu gempal ala cenah Bagong Petro kene ora minggat lan ngopo mesil matane ngopo mata-mataku dhewe kok ana wong mendelik matane kok doleke mencicil matane arep gampakno ki Bagong matane semene iki ora sampe mencicil matane wis gedhe lho wani karo Baladewa ngopo kowe nesu-nesu kowe gelem bali apa ora gelem bali apa ora saka arah kedembel nek aku bali penak awakmu aku wis penak awake Mas kowe gelem bali apa ora ora pokoke bali karo Endang lara temon wah yen ngono wani karo Baladewa yen ngono wani karo Baladewa kowe wani karo Nata Mandura kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo kitamu se ora sok kaya ngono kuwi nek nyuwara ki sing penak hah aku rumangsane aku ki wong kere aku rumangsane aku ora duwe nek wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke kowe iki nyawang kowe apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe menangan dhewe napa apa nek kowe nesu kowe Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek basa Indonesia takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani karo aku. Apa yang saya takut? Basa Jawa wae. Basa Jawa wae. Kowe kuwi aku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Rupawani jembar wani. Ha. Jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nang di papan aku wis biasa. Wah, mati terus. Di sini negara. Masalah ayo apa iki? Masalah apa? Kene ana wong jagoi adine kok dikamplok saka mburi. Kowe iki tuwa apa bocah? Ayo wong tuwa. Bocah semene tenan. Ora dong. Lah nek wong tuwa ana gegeran kok malah kowe iki surak-surak seneng-seneng karepe. Iso misah apa ora? Kae iki dipisah ora kok didombani. Kowe iki wong tuwa apa bocah kae tepak. Bagong sabar. Aja dipisah. Aja kowe wedi aku karo Baladewa. Aja dipisah. Mbok mudar mbok men. Siapa iki mau? Aku ketok cebleske cagakane. Sing ngikep aku sapa? Sing ngikep aku arep ngopo? Aku sing misah arep ngopo? Dan wah. Pokok misah ya misane ora di
Jeblas kecagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya men. Negaraku oglangan ya men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Buku karepe dhewe to mburi kene. Men kok Prabu Nesu tak cegate. Lungguh mburi kene. Terus kowe ngapa nang kono? Kene mburi kene. Yo. Sampeyan ngapa tang mriki? Ayo mburi kono. Aku suwe-suwe sengit karo kono kan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gareng malah mripate mlirik. Erae. Oh. Iya aleman iki. Ah pincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemaku keder ora. Manungsa tatan tipe kadang. Yai, aja mbok pisah. Aja mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungso ora tataran. Derajate ceplik, derajate ponokan ping batur kok ngalah karo ratu kuwi. Ora ana critane. Minggir. Wah, jejegane menungsane. Apa anggapmu aku wedi kok? Hah? Minggir. Minggir Yai Prabu. Yai Prabu cengelmu melotrok kuwi. Kowe tak weruh cengel melotrok. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apik lho. Wis ora usah cerewet. Meneng ora? Meneng ora kowe? Meneng ora usah. Koko Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kula aturi sabar. Sabar piye? Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi ganan lunga. Ya kok lunga. Dah. Kaya kata-katamu ora jelas ya gong lunga. Mong. Kene kok. Panggrise nyaut-nyaut omong aku ditenang lho. Sampluk iki ponengen. Ku dadak rating. Ya ora ngono. Sampluk iki kok dadak rating ora. Oh Prabu aturi sabar. Awit wonten atur saking anak kula Endang Loro Temon. Lho. Ana atur apa saka anakku Endang Loro Temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi waton saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngajengipun kedah dipun beksani Wanara Seta. Mandelanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Mongko gajahe kudu isa tata jalma. Inggih, mekaten Prabu. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna alangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Oh, walata yo yen manceng ya monggo. Aku tak matur karsane Prabu Tridana. Babakan perkara iki supaya enggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo boyong Endang Loro Temon. Koko Prabu mugi-mugi saged kasembadan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngatos-atos Koko Prabu sampun ngantos kados lare-alit. Sinuwun menapa kula inggih kedah mpados napa jenenge gajah ingkang saged tata jalma. Lho pancene kudu ngono. Narendra kuwi ora kena mban cimbi mban siladan, kabeh kudu adil. Mekaten. Kudu adil Bagong. Nggih, siap.
Nanti ya, Tru? Wambo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti wanara ing ngulse putih. Wanara ulus, wanara. Bareng kuwi sing sok ngerti basa Awi kuwi. Wanara ya apa, Rek? Wanara ya apa? Bakso. Ayo gak aku truk gak aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Du. Tahu guling. Ah, Tahu guling apa? memang panganan terus. Aku rung madang-madang itu. Ya, ya mulane kuwi omong. Sing to eling-eling bangsa olah-olahan. Wanara ya apa, Go? Wanara iki munyo. Oh. Wanara kusika seta. Apa itu? Apa? Wanara kesikut kusika. Ae sing senengane sok gane nyikut to yo. Wanara kusika seta. Seta iki putih. Ha iya. Kusika iki manuk ya to? Udu. Wah, heeh, ana sesamune. Kusika. Kukila. Kae manuk, nek kusika iki udu manuk. Kusika ki warna. Oh, berarti buku gambar iki buku kusika. Buku gambar kok buku kusika. Wis do bali. Do bali do matur karo bapakmu aku wegah. Ngomong-ngomong ya aku wis wegah. Iki saya perlu dibahas kusika ki lho. Ki artine apa? Ngono adek matur karo bapak ya ora ngerti artine lan goleki nendi. Ha iya. Kusika kuwi bener karo si Gareng mau warna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambane engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wah, wis ora. Kusika ki warna utawa kethek warna putih. Oh, menyerah. Ha iya. Wis ora. Kethek wernane ulese putih ngono wae kok gek matur karo bapak. Ya. Mandeng ora-ora mbok ora Rek. Mandeng no. Kucek-kucek ora. Mandeng ora-ora mbok ya kok. Ya. Mangkat suluki mo langsung iringan nganggo suluk ndandeke wektu iki ora sumengi. Ya. Oh
Koden Prayitna Semuriris Semuriris Iko balik sabar Giden sarawuh sampeyan kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah yo Kakang Semar yo Dipul lho Garing Petruk Bagong piye kabare karo matur sanipun Bapak wonten lepat aturipun ing Putra Petruk nyuwun pangapunten pun kelampahan kula sowan Sinuwun Ndorowati Sinuwun Kresna Panci kagungan putra angkat enggal nami Endang Loro Temon nalika semanten kula suwun badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel nyarengi Begawan Durna nggih badhe ndhawuhaken Ndara Lesmana dadi geger dadi rame nggih ning disampe utawa dipisah dening Sinuwun Prabu Ndorowati lan paring dawuh sinten mawon saged mengku garwa dhateng putra angkatipun Sinuwun Kresna inggih menika Endang Loro Temon wonten saged ngaturaken ruba pepanggil wujudipun siji temanten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma sangajengipun kedadipun beksani wanara ingkang kusika seta lesipun putih kedah beksa sangajenging temanten kakung Pak mareka den prayitna samuriris seka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sakti dadian jentung Kira Semar Badranaya datan kantun nggih Bambang Senet midhanget aturipun ingkang putra niki Lurah Petruk tanggaping Gatri Sang Arjuna Siga merpeki unggahaning Lurah Nayantaka Mula Sang Arjuna ismaya ingkang manungsan Kakang Semar ora usah dadake wahaya ing penggali yen Kakang Semar bisa menggali kanthi wening Janaka wae wis tanggap kelawan apa kang dadi ature Petruk gajah iki bisa tata jalma kuwi kadang bayune Kakang Jodipati Gajah Setu Bondo Wanara Kusika Seta ora li kejaba mung Kakang Anoman kendali sada Kakang ora usah dadak Kakang Semar ketayalan upaya reruba pinanganten kakung Janaka lan Kakang Mas Jodipati ingkang bakal keduga ngaturake reruba pinanganten kakung Kakang bejane Senet net Pak ndara-ndara tanggaping Gati goleke rupa pepanggil Bambang Senet ndaramu wae tutna aja nganti kijenan dole tetian nikanta yen mitresana
Manjing langit kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur iladan kaget atiku bareng ngono tik brosoro ning gose lumangling kene ora pangi kaya adikku Tunggal Bayu Werkudara. Wah setu bondo kakangku iya ana apa sowanku ning ngersamu wigati amung kepengin nyuwun tulung karo Setu Bondo bisa nglulusake panjangkaning Semar Badranaya ora dikaya ngapa Semar tau tatil abuh karo Gajah Setu Bondo ora gelem ora gelem kuwi bakal tak boyong marang Karang Kadempel lho wigatine dadi srah-srahan pinanganten lanang menyang negara Ndarawati supaya kelakon panjangkane anak angkate Semar Badranaya gone dhaup karo putri Ndarawati. Yen aku gelem tegese kuwi sing aku Tunggal Bayu. Nah yen aku ora gelem wah tinimbangane aku bali ditukani karo Kakang Semar Luhung Boyo eneng kene kowe tak rudo paripeksa wae lah Jal. Renos mubang mangarono katine traning anggo rapo sabdaning gokila ringkani kara sageter kene dunganing kong lir wuwu sing pene panca wah upama tak selak ana tanpa guna yo Werkudara aku sagu yen pancen sagu ayo tak derekke sowan menyang Karang Kadempel ayo Werkudara Jakaya bocah cilik Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Raden bebekti kula iya Kakang Anoman ndak tampa tiba padha-padha semengko tindakipun wigatosipun diutus dening Kakang Semar kawruhanamu Kakang Anoman yen to Kakang Nayantaka dina-dina samengko kagungan putra angkat ya kuwi Bambang Senet ingkang bakal dhaup karo putri Ndarawati putra angkating Koko Prabu Dwarakaka ingkang wangi endang loro temen nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon lamun tanpa pambiyantu ing Kakang Anoman. Sebabipun menapa? Sebab temanten putri nyuwun sak ngareping temanten kakung kudu dipeksani Wanara Kusika Seta. Weh lha ta. Nadyan kula menika sampun keladuk yuswa. Kula menika sampun sepuh, kula menika wong tuwa. Upami kula menika joget, upami kula menika beksa, mesti kemawon napas kula sampun boten ten kiyat, namung gandeng kula menika kepengin labuh kalian Kakang Semar ingkang sampun wong sawangsul labuhi dhateng gesang kula. Monggo Raden kula dherekaken prapting Karang Kadempel. Arsa madange jagat mungu-mungu
sapucaking wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung ucap kacarita ganjangi carita grisum kamunggel kawi Raden Werkudara wis prapteng karang kadempel Raden Arjuna wis prapta karang kadempel samapta pepanggil ruba pinanganten kakung saking karang kadempel Sigra Bambang Sret Anite Gajah Kyai Setu Bondo sangang ngajenging Gajah Jinogetan dening Wanara Kusika Seta nggih sanganoman sawingkingipun Bambang Sret Lurah Semar sak putra Nara Garing Petruk Bagong Datan kantun pangombyong nenggih satring Madukara tuwin satring Jodipati Raden Werkudara Semar, nggih. Iki apa putramu angkat? Nggih. Kowe lah dalan nyolong kethek. Atmajaning Semar lah kok dadi kaya Dewa Asmara Ngejawanta. Lah wong niku Girilusi jalma tan kena kira. Werkudara ya ngombyong manten karang kadempel. Arjuna inggih dados pangombyong Koko Prabu. Lah dalah syukur-syukur. Lah terus sapa panjaluking pinanganten putri wis bisa kalaksanan. Lah niku enten Gajah sing iso tata jalma niku Gajah Setu Bondo dulure Tunggal Bayu Ndara Werkudara putrane Sang Hyang Bathara Bayu Wanara Kusika Seta ingkang bisa tata jalma wah saiman wah udus kowe lho wong Anoman saiman nggih Anoman Anoman Wanara Kusika Seta yang artinya kera berwarna putih. Wah. Iki lha yen ngono cocok kabeh. Lah mestinipun Senet wonten dawuh sinun. Anakku endang lara temen wujude kaya ngene apa kowe trima? Nyatanipun sampun dipun jodohaken dening pangawasaning dat kang mreweng dat mbok menawi menika sampun jodoh dawuh kula. Kados menapa kawontenanipun endang loro temon kula nampi kanthi ikhlas lahir lan batin. Temon wonten dawuh Bambang Senet wujudane kaya ngene anake Semar. Ya mung wong ceplek ya mung derajate ting Panakawan. Tresna menika mboten krana derajat lan pangkat tuwin mboten krana bondo donya. Mbok menawi anggen kula dawuh kaliyan tetimbangan kula inggih menika pun Bambang Senet sak mangke saged dumugi ngantos telasing tulis kula lan tulisipun Raden Bambang Senet. Lah yen pancen kaya mengkono Kakang Semar diseksekake marang para nalendra ing padha rawuh. Menika langkung mrayogi. Kaya wis gambuh, kaya wis cundhuk penggaling Sang Bambang Senet tuwin endang loro temon. Nalika semanten kaya wis manunggal tetunggalan dipun tunggalaken dening panguwasaning dat kang mreweng dat. Sigra astanipun Bambang Senet anyandak, astanipun endang loro temon. Paranjering mangke gumaregel. Bambang Senet miwah endang loro temon brol riwe hamara waryang. Dijal wujuding
putra putri kekalih tanasane kejawi amung Raden Abimanyu tuwin Dewi Siti Sendari. Mula aku nemu bocah kok bagus Raja Mak. Kowe lho. Lah kok dadi Ndara Angga 8? Angga Wijaya. Anu Angga Wijaya karo Ndara Siti. Heeh. Yo Siwa Semar nyuwun pangapura. Yo Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Oh, lah dalah. Lah kok dadi wis padha adu arep Abimanyu karo Siti Sendari. Petruk kuwi aja nganti tekan kene iki. Rampung ora. Tutuk sekop sirahe. Wis Petruk, Pun. Lagi arep mlebu kraton tak limpu tak kepruk sekop sirahe cepak. Semaput digotong patih sengkuni. Nek dadi masalah lho, Truk. Ben. Anak ratu rada kenthir kok. Rasa kuwatir. Engko nek kula ora trima piye? Kula tak singkirke ning mengko. Nggih. Ya wis pancen kaya mengkono kabeh wis katon gathuk, kabeh wis mathuk, kabeh wis manunggal. Syukur Abimanyu muga-muga tekan kaken inen-inen. Kanthi cara mengkene kuwi ngraketake talining tresnamu lawan anakku Siti Sendari Abimanyu.
Jam berapa sih? Iya, aku ada nih. Kalau 10. Barang kan. Itu boleh itu sebesan mana? Ayo sama-sama 10 ini. Bisa Pak mau tapi siap. Pisan bro, kok iki lur. Pisan dong, kok iki lur tulisane. Pisan to, guys. Bolone Saidi. Kuwi ngono ya. Sing wong kono ya ra apa siji wong. Ayo arep jeneng ngono ki. Bolone Saidi ngono ae. Pisan yo. Bolone Saidi, guys. Iya, nek sesuk tak tulis sing ngono lek. Bolone Saidi, guys, 5.000. Iya kan ngomong yang ini besok biasanya baca 15.000 ae dikene amplop itu ditulisi pisan lho nae. Waduh nih. Yang mak. Yo ora. Di sini nek sampai konan. Paling ora ke 20. Jadi pisan Mas apa ngerti aku. Cangkep marung ngono ae. Balane Saidi ngene sampan. Aji nang Gus Katik Gempur Sari ngopo ya. Ora. Wis sing bener iki pisan. Karena bolone Saidi. Oh, weh. Aduh, wong aku digawe. Ki mantene kene Saidi kudakno melu lho nang kono. Ono lagi. Terus kayak digawe cita-cita. Apa ya blas. Cita-cita itu lek di acara iki piye lah boleh sapi wis mundang campur sarinan ngono terus mundang dulu kepotong tenan. No itu salah itu. Ya, kita dari ke Nobel Nusantara.
Padha wong kuwi. Padha wong kuwi. Tau itu wong kuwi ngono. Nak. Problem anu cepat iki. Gerane cepat iki mledok. Temen gitu. Dari juga sih. Dari TKW. Masane karo semu.
delok truk lombukan nek ngeri. Sepeda yang geduk. Jangan apa sih los sono gitu. Los kira yo. Ini mendem guru-guru paling. Obat. Orang obat apa bedah malah. Droping. Droping. Kan 300 sampai beri. Kucing-kucing sadar sengaja lagi rencana dan buasnya kemplu buasan kalau gerakan itu habis buasan itu apa? Gerakan ngiling tipas satu asin Sana langsung ngajak ya, ujung-ujungnya. Enak pasti apa itu tuh. Dapat apa? Saya tak bilang pakai mesin. Sak kampung. Sompok. Kuwi sak desa lho. Paling yo
kaya apa-apa ngono. Operasi lendir mengalir. Lendir mengalir. Apa nih? Koperasi ini jeneng lendir mengalir. Cacing ngata. Disukani Mang. Iya.
jalan lah ini. Ini orang lek. Biasa. Iki kok dian. Ngene iki sonto iki lek jajal iki saya. Lagu bedhe. Saiki iki wae videone. Soale akeh video kan panggah payu wae to ngene iki. Iki kok kono wis ora dingei lek ra main. Ngono model iki kok. Jajal ora. Kono paling bayare per episode paling. Iya ya. Berarti itulah. Ngono. Ini kayak cara berpikirmu ya kok seimbang. Gila semua video kan panggah payu to ngene iki panggan sor. Pomo lereno kan orang bayari wong kono, pemain-pemain kuwi. Model lek channel ngene iki. Kecuali lek channel bersama. Dikelola bersama mungkin channel sonto to. Udah ngomong ngono ya. Lek kaya pokoke roh vloge iki lek pomo Pak Ndut Galino penyok karo Mugi dipilang salah siji wis digletakne channel-e. Dihapus channel ngono jere. Lek catu kuwi ilang salah siji. Ini dia yang kemarin Mas. Iya. Sonto besok yang mau video wis mendekati 1000 ngono ya. Iki 48 dhuwur. Kameraku rusak to. Ya ta. Ora tak duwe anu iki. Alate anu iki retek. Kecuali lek ngono kuwi iki channel bersama dikelola bareng-bareng. Nanti pengen ngomong channel pribadi lho. Nyewa pemain. Bayar 60-an ya. Hmm? Bayar 60-an ya per episode. Tercelek. Tenan lho lek iki jelas video mendekati 500 mungkin kan pangkain gitu loh. Ya seperti itu. Kira-kira Apa soal makanya kan ngomongannya sing jak kan supaya alat Wis pokoke sontonya apik dhewe sedunia. kan iki delokane iki wong tuwek-tuwek wis ora ngerti. Kaya sing arang-arang sing ngerti media ya. Delokane lho, tapi golek opo pinter-pinter palan. Lek disakel omongane ya. ya metode Delokane. Wis pokoke ayo main ya. Kayak kan ngono. setengah ngomong kan ya diem mendek jadi artis Dibayar, dolanan dibayar kan ngono mikire kok. Nek nek wong syuting ya artis tapi kiwoko kerep anu bocah cilik kuwi kan dimaine Kan loro wis apa? Elek-elek. gagrep ngene anu. diagram karo Gantol. Gantol karo satu wedok sapa? bisa sitok tambah wedok nah sitok Ngene itu nek. Constable modelnya. Aku pengen delok
tangga, mangan-mangan menikmati hiburan. Wes. Ora oleh wong menyang kuwi jalan ora oleh nggawa amplop, ora oleh nggawa gawat. Oke semoro wis mangan-mangan menikmati hiburan. Wis paling ngerasa ragate 50 ta. Iki duitku turane kan ya enteng sakmono. Iki jenenge tak hitung ta karo Kangmin. Paling ragate 50 kemang ya ngono kuwi. Ya hiburan. Ya engko campur sari sedina ngene kuwi ya. Tiket pokoke jam 7 teko jam 5 tet. Kudu wis muni lho kuwi. Itu kudu wis muni teko jam 4 ta. Kuwi piro ya? 5.000 ya saya. Tapi elektron biasa ngono lho. Wong telu ngono ya ngene tim ngono ya. Kurang gajen wis lengkap kok. Campur sari lengkap. Campur sari lengkap. Pokoke jam 7 suwe-suwene jam 7:30 kudu Ya muni. kuwi ya 5.000 kuwi kok. Wis 5.000 ngene. Engko Terapson 12. Nek muni sone son gler 17. wis 17.000. 35 karo sapine. Sapine 35. Isih kurang sing 15.000 pawon. iki pawon salah siji mutan-mutun hujan. Iya jadi tuku beras karo bumbuan ben among kuwi. Karo jajan. Lah di Korea anakmu. Iku dikor cilik-cilikan. Ya kurang ta bentar ya. 15 ning melu 15 mu cukup ya. Dekor tok 10 to, Ben. Lah ya kuwi cek turun 5.000. Ya iki berampe ni pawon iki, Mas. Ndak cukup sitane. Ya kan? Iya. Lelek wedok lho, lelek pomo dikor iki 70. Heteng bang terus amun iki. Iya. Ini lihat pinan modele. Ya. Padahal iki topi nyengar ngene. Iku kok Topi cilik iku. Tumpulan wis siap. Lek ngatur wong sak lingkungan milih sapi siji kuwi yo alah turahan diper loro wis cukup lho. Ya segone iki sak pucuk centong. Iwak kabeh. Wah. Jadi daging ngono lho, lek ngono rasa sapi. Daging kuwi enteke yo paling ora 7 juta lah. Sekilo ya iki piro? Wis ora ada sekintal rita. 100 iki terus gawe kok 50 kilo. Padur wong sak lingkungan kene lho karo dulur ben ngono ya. Wis kene karo dulur. Bandingane wong yasinan to iki. Kena omong. Lanang wedok to, Ben. Lah iya lanang. Ya seneng mriki kowe tau nggo daging. Tahu kowe. Tak pirang kilo. 5 kilo paling. Endi lho? Wong setengah ngomah. Lek kok yo nang sekelingan lho tak yakin. Ora ning kelingan lek HP-mu lho. Wis setengah ngomah. Tinggal ngitung 5 kilo, entek 15 kilo. Nya 20 lah kene 20 kilo. Lho, lek iki nyape nak kenal. anu walang. Sambel terus. Terus walang kuwi. Apa kuwi jenenge? Wader. Kayak wadir harus gak doyan. Pait-pait Wader nilang. lara tilang itaine. Pahit-pahite. 20 kilo, Dik. 20 kilo kuwi 3 juta. heeh, benak mung 2,5. Ya cukup jemene 50. Wis ora mbleh sapi lho. Ora usah mbleh ri tak tuku daging ae. Ya biasa. Hasil 50 juta. Ya Panggian 50. iki lho sesuk. Lek sapine tuku ora cukup. Lah lek sapi siji kuwi lek digengingoni wong sak lingkungan lanang wedok ku karo dulur. Lah aturane tenanan lho gilan. Iki tak tutup. Ketok ngarep pawone make tak genjot ning depan dalan. Dilamakne me pauji. Lamane anu dalan kaya. Campur sarine ketok kono. Ora usah nutup lho. Brobos kan iso. Bos ning ngene yo. Gua apa sih megloh. Berarti wong liwat ki ro.
roh lho wong liwat pemaine wong liwat ning tawing ngomong endi liwat ini roh. Kondak. Siler. Ya cakep. Sampe digawe ilmu pesta. Tidak menerima apapun ngono. Ada nulis sih. Sopo di acara kene iki? Anu nih kata Haji Katik.